menungso ora tatanan Werkudara ora diluput apa-apa Werkudara ora nyenthok karo ratu kae mau lah kok dadi aku nampa penantang Prabu Jajar Belanda apa kira-kira kowe wis digdaya apa kira-kira kowe wis atos apa kira-kira kowe wis ampuh Werkudara ora nyenthok apa-apa karo dapurmu lah kok dadi kowe nantang Werkudara kaya-kaya negaramu wis ampuh kaya-kaya negaramu wis sababang satraju karo Kandigdayan Werkudara wah ora mingak gletuk godhor ucap polo mati dari Werkudara sare ora iki ngapa to aku arep nesu dasarmu nesu apa wah ana ratu ngucap ngrasani karo Werkudara arani yen to Werkudara iki gedhe tuas lho gedhe tuas piye Werkudara mung gedhe tok nanging ora duwe Kandigdayan runtik atiku dirasani kaya ngono runtik atiku diarani kaya ngono karo ratu kae mau sampean iki ya arep kobongan apa kepiye wah arep kobongan piye lho ora ono masalah apa-apa kok aku lho lebih padu karo ratu niku kok sampean niku maju klepat terus ratu niku mangbleki niku lupute napa dosane napa apa kowe ora ngrungokke ucape ratu kae mau napa ucap sing pundi ora ngrungokke ucape ratu kae mau nantang karo Werkudara sing pundi nek nantang karo sampean kula tak ngrungokke nggih niki digenahke mboten apa-apa to sinuwun ora apa-apa Bagong